Nyapa bola? Dandan bola. Dandan piye iki? Montore nyapa? Ramuni bola pirang prantino ra ditumpahi. Oh alah. Ganti uli apa ganti apa bola? Alah beuh iki wis ora ngerti ae. Aku tandangi bola iki. Hmm. Dandan-dandan kene bola murah iki. Jan murah pol. Iki bose. YouTube terkenal. Harapane apian bola ini. Krebet TBE. Ponggok Blitar. Wantri sayange bola. Antrine kakean. Yo alah. Enggak panas bola. Iya bola saiki pisan. Cilorati ra bola? Cilorati ora. Wong lanang loro ati. Idi. Kepesing. Ora ngeli gak nangis-nangis. Sopo kae nangis? Hah? Nangis kowe apa sapa? Wis ngono kuwi wong. Ki arepe OTW ngendangi anak bola. Montore diganti uli sik iki. Ke servis sik OTW ngendangi anak bola. Password Tak geder-geder masuk.